Nalur manen sawit. Iki avoe jrigen kae ngisore sawit, engko dikira apa? Belok kanan enggak iku? Engko kek cetek ngono lek. Lah muka metu ngendi mau? Lah ya berapa nama metu kono kowe? Gini saya cetek. Lah kan iki apa cetek? Ini ki punukan cetek. Punukan to. Ora ngono lho lek. Ora. Duk. Bene karene jero ya, Mbah. Duk. Oh, tarianku lur. Duk. Iki metu ngendi lek iki? Anano bae, ngiri yo. Kono jero ora lek? Ngiri terus. Wah, mintruk nglangi. Mintruk nglangi. Duk. Wah. Mamang enggak. Duk. Salah jalan gak, Dok? Depan ngasih gerai cetek. Woi, tarik anele Arif. Oh. Ah, patukio kae. Hah? Andane yang mana kali ngekasane wong ngene. Duk. Wes 12 dhisik. Wah, itu ngene. Bola, berusaha. Ora, Mbah. Menurut aku. Lah ngendi? Persalat. Gini, nganan bae. Nganan bae. Apa ra iso kene iki? Tarik pira? Cetak. Heh? Kon cetak ngono kuwi. Gue nang gon-gonane mau kae. Iya. Tengah jalan kuwi sama motor mau.
Sing endi? Dalane. Jane motor mau kuwi. Kono kuwi. Kamu dia kamu. Tekan. Bang golek dalan dhisik. Wah, parkir dhisik lur, dermagane ning kono golek dalan. Mantap lur. Sabute iki men. Gon kayu umur kena. Sik, Mbah. Nilai kene iki. Bola minro apal dalane. Lah kene iki jero lho, Lek. Jero. Bos, apik-apik lewat kene. Iki jero kabeh kene iki. Wis tak silake plepae iku. Heeh. Karena kono mau ada jero ta Bang. Wah, iki nakodane iki. Koda kapal. Heeh. Iki kapal Trunajaya lho. Oh, kapal keruk taline kenceng. Lur, iki muatan. Ya. Wah, ketinggalan iki kapal peri iki.
Kiri nih. Wah, kandas iki. Kapal Trunajaya iki. Leret nang Lonsum yo panggah tak keren nang ngene iki lho bayuan. Lha iki malah jeru rene iki. Oh, ayo wae. Nyolot. Oh. Wis, kapal peri, kapal Trunajaya mandek. Standar. Parkir neng dermaga. Jurusan Ketapang. Dari ngetong lintai. Kari ngitung lintai jare Pak Tukiyo.